Ini malam ini lagi di toko guys, menemani Andre terus nih gawe awake macan. Halo, tangani kurang akeh. Nanti marek nih. Nanti marek nih. Andre sih gawe awake macan teko tali rafia dan kae awake macan loro ke sing urung enek kepalane. Kepalane ning ndi sing loro Andre? Ndang kek ndelok Jackson. Ada sih masak tok sih. Ndi? Tidak, gawatnya. Kok gak dipasang nih? Ya apa sih? Gendo adena santri lulusan pondok. Ini tanganku sudah sembuh guys, sing apa jenenge cantengan, tapi warnanya sih belum sama. Sembuh Kimu kok nggak ireng-irengan to Pak Su? Ayo ndang Dre, satset wat selak bar engko Jacksone. Ya ke lo, abene iri Jackson. Jadi kene enek ringin sari enek terus ndina enek ngono lho kuwi. Wakeh. Sesuk ndelok ning anu Titin kono lho arep ndelok pedae jagang Titin mlaku ngetan dulu. Ya Andre. Emang terabasannya ada. Iya. Saat pinggir kali. Mingkem to Andre. Kamu semama porong? Ora apa? Wis wareg. Be apa? Piye tarik iki ditekoni? Tempe lo diapak nih. Didadar. Tempe dibakar terus diapak nih. Sing masak sapa? Kok ya dibakar barang lho. Bapakmu apa tedas? Wirawiri bayaran pokoknya kaos Andre. Masih wirawiri panggah bayaran ya Andre. Ini kaosmu rupanya apa Andre? Bang, katoke. Coklat, pinter. Sip, ngene sip. Kok pinter? Apa to Mas guyu dhewe Mas? Gubernur malah diulang. Mangan kerupuk. Enek sing njikuki bal kaya iwak turu ning sarung barang mau Andre. Kamu yang ndelok statusku ta Andre? Jikuk bal kalah ndelalah. Kau kae pas ngene ngene. Kamu ngene ngadhewe sapa, Mbak? Bu Erna. Kok wis lali to gawe rene nggawa mobil kae. Kok mas jeblok mburi. Tak omongne Bu Erna lali lho karo awakmu Mbak Andre ngono kok jekso. Sing gawe nggawa mobil kae lho. Yo. Delok apa ora to iki lek ora aku gek mapan turun neh. Sawi kan mau. Pengen tuku apa ya? Malam ini pengen beli apa? Wah, kayak bakul Andre. Guys, ini aku lagi ngopi. Kayak kopi ini Andri di sana. Iki kopi ini bojoku, kopi hitam. Seperti biasa guys, tempatnya di Cafe Bali Desa Sumber Mulyo. Enak Andre?
Halo guys. Ngafe guys ya. Wes mbok kei gula ta nak amun Dre. Lagi. Kamu apa tuku jagungnya ruame ya Dre. Iki gak malah. Alah rame. Aku beli ae. Embonge sowopi guys padha ndelok Jackson kayak bene ndek pasar Pesanggaran. Kok balikin ndelok Jackson Dre. Ya. Sesuk bengi son horeg. Ngafe dulu. Iki sebenarnya wis sembuh ya guys cantengku, tapi iki sik bekase no ngilani sekan. Dadi sik urung wani buka lek di tempat-tempat umum. Iki nemu nek anakku. Sing digawe main HP ngono kae guys. Aku kan bercerita ya guys ya. Ini pesenanku sih urung teko. Aku pesen wedang jahe sama tahu wale. Ditunggu dulu. Kimo kebengian iki mo guys. Moro-moro jam 09.00 udah tiba nih. Andre mau lo kesuwan nek nutup. Tutupnya kesuwen ya Mang. Sekarang mbok kongon ngenam. Ya Andre. Ya Andre di sebelah kono. Ndi gak ketok ketutupan. Nah, kae. Nah, ini pesananku wedang jahe wis teko guys. Karo iki tahu wale. Mantap iki guys, wedang jahe. Kopimu ndi, Dre? Sik pesenanmu sik urung teko, sabar sik ya. Tak nyeruput wedang jahe nih. Bismillahirrahmanirrahim. Jos. Gak pengen wedang jahe, Pak? Pak Su. Iki lho. Golek po enak. Ndang jajal. Jahene wae. Akeh menyerupute. Kita balik sambelnya sambel kecap tak sepil guys. Mantap. Dan alhamdulillah macanku 1 2 3 4 5 guys. Nunggu kepala keluar semua besok guys, sudah ada yang nyewa di Karnaval Kecamatan Pesanggaran dan Sumbermulyo. Macanan 5 keluar. Terus kucingane kalau nggak salah 10 ki ya metu kabeh ki guys disewa. Nah, kayak kucingane ning kono kae. Ya wis alhamdulillah guys. Lek macanan iki 400. Tapi untuk 2 anak 400 kali 5. Kucingane 250-an. 10 kabeh yang disewa. Disyukuri ae guys. Iki gawe sing macan anak-anak kayak ukuran arek SD. Ndase ndi kuwi? Mon rene. Loro karo kae. Iya. Asang geni ribong. Iya, karena ngedotnya Bang. Ngetot macak warok. Warok somel dah sik. Iki lho guys, penampakan cilok kriwilku guys. Mantap. Ini segini 15.000 guys. Berapa? Ini pentolnya wis derong akeh wis gak mambek bojoku. Alhamdulillah.
manggul. Enak. Iya sawan nang luang. Ini sama berdua. Karo bojoku, guys. Pedesnya nampol. Yang gak suka pedes dia cuma milik ya. Gak usah pakai sambal. Terus ya guys, tak akhiri sampai sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel Dian Dava Family.